wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ladina badul fasyahum wa abalahu khamisan wa karim. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kajian tasawuf kitab Ghayatul Ma'arif yang kami hormati, pertama-tama marilah kita memanjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana atas limpahan rahmat taufik serta hidayahnya kita bisa istiqomah melaksanakan kajian ilmu ini tasawuf dalam keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya yaitu salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada beliau Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana atas jasa-jasa beliaulah agama Islam bisa menyebar ke seluruh penjuru pelosok dunia, dan mudah-mudahan di hari akhir nanti kita akan mendapatkan syafaatnya. Amin. Langsung saja di sini kajian tasawuf pada malam hari ini kita Ghayatul Ma'arif, pembahasan kita masih mengenai iman atau pembagiannya iman. Jadi pembagian iman ini kemarin kan sudah dijelaskan ada kurang lebih 14 di dalam kitab ini, ada 14 macam. Nah, ini 14 macam itu apa saja? Kemarin sudah dijelaskan. Pertama ada iman iqrar, iman tasdik, terus ada iman tasdik iqrar. Nah, ketiga ini masih dalam tahapan syariat. Ketiga iman ini. Terus naik lagi keempat, yaitu ada iman yakin atau iman khairul yakin atau iman hakul, naik lagi pada yakin ainul yakin. Ainul yakin ada hakul yakin. Ini yakin ke enek ya enek iman akmalul yakin. Itu masih dalam kajian apa? Kajiannya orang-orang yang belajar masih dalam tahapan ilmu thariqat itu, thariqat. Nanti naik lagi ada mulai iman tauhid. Ini iman tauhid. Ada lagi iman, di atasnya tauhid ada iman makrifat. Ini naik lagi iman makrifat. Ini naik lagi akan menjadi ada tahapan iman ghaib. Iman ghaibul ghaib. Ini sudah tahapannya apa? Tahapannya iman wong ahli hakikat. Ya, kesempurnaannya di mana? Kesempurnaannya nanti orang kalau sudah menginjak ranahnya yaitu iman bako. Ada iman bakoul bako. Naik lagi ada iman yaitu kamil. Yang terakhir yaitu iman kamil mukamil, itu sempurna. Itu siapa yang pada tahapan itu bisa melaksanakan gampangan paham ilmu itu tahapannya sudah kamil mukamil, sempurna. Sempurnanya bagaimana ya? Sempurnanya wis zaman wis roh Gusti Allah tenanan, ya wis iso balekne sembarang perkara nang balik nanggone sapa? Ya nanggone pangerane, nanggone sing duwe. Ilahi rajiune teng mriku. Sampeyan wis paham iman tauhid niku pun sae. Paling tidak sampean ku wis tergolong orang-orang yang mukmin hak. Mukmin hak itu yang bagaimana? Hak itu hakiki. Hakiki iki maksudnya piye? Jenenge hakiki padha karo kemarin sak jelasne yang pokoknya kok ada embel-embel ini sejati utawa hakiki. Nah, kok itu sama saja. Wis iso manggeni itu mriku. Niku berarti mungguh Gusti Allah. Hakiki ini berarti kembali ke qadim. Qadim Gusti Allah, martabatnya Gusti Allah. Sampeyan yakin tok ngeten misale nggih. Kajian kitab ini sampeyan yakin tok pun suluk ngeten sampeyan wis tergolong walaupun sampeyan gum paham nggih. Panggarung duwe paham tapi sampeyan yakin bahwa ilmu ini, ilmu yang disampaikan adalah ilmu yang benar-benar hak. Sampeyan wis kegolong mukmin hak wisan. Walaupun sampeyan dereng paham nggih, tapi sampeyan yakin bahwa ini adalah kebenaran hakiki. Kebenaran indah Allah, kebenaran mungguh Gusti
Allah, bukan kebenaran Indanas. Kalau Indanas masih belum. Indanas sih mungguin makhluk, mungguin menungso. Belum kategori sing mukmin hak. Masih kategori muslim teman-teman, Islam teman-teman. Apakah salah? Ya enggak salah, semua itu kabeh ada tahapan-tahapan sendiri ya jatai dhewe karo awake dhewe kegolong sing di sing kategori kayak emang sing syariat tok apa munggah ning tarekat sean utawa munggah ning sing hakikat apa sing wis sempurna makrifat. Jadi puncake berhakikat kuwi ya makrifat. Tapi jangan sampai awake dhewe iki engko lek teng mriku sampean wis paham, wis iso fana, iso menghilangkan keakuan utawa iso memfanakan diri, iso ngilangke kabeh bahwa kabeh kuwi Gusti Allah wis fokus ning kono. Sampean wis paham goibe pangeran iso munggah teng mriku. Lek wis nyampe teng mriku aja rumangsa. Sampeyan aja rumangsa usul. Lek sampean kono wah berarti wis teko misale ngoten nggih. Sampeyan wis paham Gusti Allah sing ndi. Masale lek gak paham iki Gusti Allah sing ndi? Gusti Allah sing af'al apa Gusti Allah sing asma, apa Gusti Allah sing sifat, apa Gusti Allah sing dat. Sing wajib mau sembah kuwi sing ndi lah. Harus paham macam ini. Makanya untuk sampean kesempurnaane sampean paham sing saya jelaskan kemarin itu sing gaib, saya membahas gaib atau wahid ahadiyat atau saya kemarin membahas mengenai dat sing diarani dadi sing piye kemarin itu ya. Sing mau sembah sing date niku bali asale niku. Asalnya itu ya. Sing wang-wang wung-wung, sing suwung. Sing laisa kami slisaiun. Sing niku lho sing dimaksud niku. Sing sama sembah sing nikune mboten sing awohe tulisane utawa asmane senes. Sing disembahi dudu Allah sing tulisane kuwi sing date sing sama sembah niku date. Padha karo Mas Dino, Mas Dona misalnya. Sing jenenge Mas Dona ya iki lho orang ininya sing sama sembah ini bukan jenenge DONA bukan itu. Asma itu jeneng kuwi sing Allah. Allah sing ndi makanya harus paham. Lek ndak paham ya berarti sik rong pas. Makanya golek ilmu itu wajib mungguhe wong Islam. Makanya tolakul ilmi fardhotun ala kulli muslimin wal muslimat. Wong lanang, wong muslim lanang wedok kuwi wajib golek ilmu. Mulai kapan? Ya mulai sampean lahir sampai nyawoke ning kerongkongan sampai sakaratul maut wis dijabut kuwi wis terakhir sampean wis ora duwe wajib golek ilmu. Lek sampean masih urip mulai sampean lahir ceprot sampai arep mati badhe duwe kewajiban. Karena selama ini golek ilmu kebanyakan orang-orang kan wis pokoke masa kecil terus wis sampai lulus kuliah misalnya ya. Wis mandek dan itu wis cukup. Kuwi lek ilmu tasik ilmu umum nggih to. Yang wajib itu bukan ilmu umumnya, ilmu umum kan untuk duniawi kan. Sing wajib niku golek apa? Ya ilmu sing hubungane karo akhirat. Hubungannya karo Gusti Allah iso bali sing wajib iki teng mriku. Nggih. Dadi sampeyan nek iso ndadekne eling sampeyan iso ndadekne roh sejatine Gusti Allah sing piye. Sampeyan ki asale teko ndi bakal bali ning ndi. Niku sing kewajiban teng mriku iku. Makanya golek ilmu wajib sampai kapan lho sampeyan tuwek ya pandang duwe kepatrapan hukum wajib. Ya mbok nanti durasinya kan enggak sama kali sik nom yen ta. Masalahnya jenengan pun keluarga kan fokusnya ya kan golek ilmu tok. Kadang kan ya dhewe ade minangka urip ning donya. Berarti harus bagaimana? Yang duwe sangu donya, yang golek sangu akhirat. Ade ning donya nyambut gawe minangka dingge apa? Ya dingge bertahan hidup ning donya. Iku nggih wajib, sampean guru akhirat mawon. Tirakat terus los gimana ninggal dunya nggih mboten saged mergo sampeyan duwe gadah jasad niku nggih. Emang kan manggo teng donya. Yo panggah ben ampeh iso golek sangu akhirat iki. Lah kan bertahan nggih lho. Bertahan ning donya piye carane?
ya nyambut gawe ngene. Makom asbabe didamel. Asbab iki piye maksude? Asbab tekone rejeki lewat ngubahne awak, dambane nyambut gawe niku nggih. Makom kita ini makom asbab. Beda kalih makom-makom ulama-ulama atau aulia-aulia sing makome makom tajlid. Tekone rejeki mergo ndonga tok ndadekne tekone rejeki. Bukan sampe melu niku awake dhewe. Kita harus memposisikan diri awake dhewe makom asbab. Walaupun besok misalnya sampean ditakdirnya Gusti Allah dadi tukang nyuwuk. Dongane sampean mandi idune mandi. Tapi jangan meninggalkan makom asbab. Niku tujuane napa? Sampean ben ngati-ngati ben gak tomak. Tomak karo apa? Rezeki, misal seperti ini. Kita ini diberi kelebihan lho apa? Sampeyan dadi ulama misalnya nggih, di kiai. Dungane mandi. Suwuke mandi kare. Banyuke disebul diwacane napa gampangane nggih. Mari penyakit misalnya nggih. Terus sampeyan gak duwe makom asbab. Makom asbab kan macam-macam misalnya sampeyan buka toko, buka warung, nggih ta? Makanya ulama-ulama kiai-kiai yang kiai-kiai rumiyin niku walaupun sekarang banyak Mas ya. Mesti ning pondoke misalnya sing dadi kiai nggih. Mesti duwe asbab apa contone duwe kantin. Nggih ta? Kantin ning pondok. Tujuane apa? Tingginan niku wau ben gak tomak nanggone Gusti Allah. Lek misale ngandali suwuke mawon, cobi ketika sepi. Ngarep-ngarep mboten? Ngarep-ngarep niku tomak jenenge. Kok malih sepi malah. Iki bahayane teng mriku. Makanya ulama-ulama dulu itu nggih ngati-ngati niku napa? Ya seleleke duwe sawah. Kadang ngeten ta, senajan sing nandangi santrine. Nggih. Tujuane ngindari tomak niku lho nggih. Senajan jane idune mandi gampangane. Suwuke mandi, tapi apa? Ben gak tomak. Duwe sawah, kan sing nandangi bangga santrine, nggih ta? Duwe toko, sing nunggu ya bangga santrine. Nggih ta? Duwe kantin sing nunggu ya santrine. Tapi paling tidak kan dia akan terhindar dari sifat toma. Makanya lebih baik kita hati-hati walaupun misalnya jenengan ditakdirne tempo deratan tanjizi utawa kodok-kodar sampean iki bakale rezekine sak mene gampang. Tapi jangan menghilangkan itu. Jadi sebenarnya itu gak kena dolak-alik. Orang yang punya nggoni makom tajrid ndonga tok mandi nggih. Niku sampean wae penggawean. Nggih rusak dunyane. Paham nggih? Rusake maksudnya piye? Suwe mandi terus dhek mergo ngindari misale ya. Terus dhek nyambut gawe. Iki nggih rusak tatanan. Nggih panggah fokus. Gak kena. Ya mau penyambut gawe gitu. Memang kerjane nanggone Gusti Allah apa? Ngulang santri. Misalnya seperti itu. Tapi damel hati-hati nggih niku hanya sekedar paribasane nggih gugurne ngoten nggih. Gugurne apa? Ben gak dhek nggih njaga aku ben gak tomak seperti itu. Seperti. Makanya sebaliknya sampean makome asbab nggih ta? Melu-melu makome tajlid. Makome kiai melu-melu gurune sampean, misalnya sampean punya guru kiai nggih ta? Mau melu-melu nyekel tasbih sedina sewengi. Nggih Pak. Los ngene. Rusak. Apa rezeki arep metu ceblok dhewe ngenten? Mboten. Aman ki ade lebih baik hati-hati ya panggah nyambut gawe. Duka sembarang. Sampeyan iki fase nek bidang napa man monggo terserah. Tapi paling tidak sampean apa ben mboten tenan. Makanya ngaji seperti ini, ngaji tauhid ngeten kajian itu sebenarnya tidak ada sangkut pautnya dengan duniawi. Nggih. Lho kadang wong ngaji ngeten wah aja ngaji tasawuf ngaji ngono kuwi engko wis gendeng to kan. Rondong wis didendeni ngoten niku. Makanya dilihat dulu kajian enggak ada sampai sebenarnya masalah rezeki, jodoh, pati dan lain-lain itu sudah ada di kodratan tanjizi teng alam misal. Teng alam misal itu sampai dijelas nih. Makanya alam muhdas af'alullahi af'ali pangeran
muncul alam muhdas tekan Nur Muhammad, Nurullah, Nur Muhammad, lahirlah alam muhdas alam sing baru. Iki alame makhluk. Lek alam qadim niku alame Gusti Allah, ahadiyat, wahdat, wahidiyat niku alame Gusti Allah. Tajalin Gusti Allah wis medal donya sak akhirate lahirlah donya sak akhirate sak isine ya makhluk barang. Iki jenenge alam muhdas. Lah niku alam muhdas mungkin dibagi menjadi 8. Ada 4 pertama namanya yaitu enek alam arwah. Gusti Allah pertama nyiptakne utawa bertajali alam arwah. Muncullah roh. Alame roh-roh. Dulu jenengan pertama roh itu menjadi satu, ungkul, gun dipisah-pisah. Roh menungso, roh jin, roh setan, roh malaikat, kewan, tumbuhan dadi satu, ungkul. Jadi ada di sini ora bedane sampean karo kucing, karo pitik, karo kire. Sami. Dadi siji rung dipecah ya. Makanya itu namanya adalah alam arwah. Seungkul. Yo arwah iki besok bakal dadi nyawane makhluk kabeh iki teko kene. Ungkul ya. Naiklah setelah alam arwah yang kedua yaitu namanya alam misal. Alam misal ini Allah sudah mulai dipisah-pisah per pribadi-pribadi. Jadi besok iki bakal dadi roy madinu, roy maduna, roy kucing, roy tumbuhan, roy malaikat iki jenenge iki. Sudah ada plus di situ ada kodratan tanjizi. Oleh wong-wong lek ngarani kodok kodar ngoten nggih. Wis pastine pun sudah ada di situ. Sampeyan mulai ada, sampeyan mulai lahir, nggih to? Mulai arep enek sampai lahir sampai meninggal, sudah ada di situ. Besok sampeyan bakal piye, sugih apa melarat apa penak. Sudah ada di situ. Itu roh sampeyan wis dipisah-pisah sak kodratan tadi. Jadi intine kitab sampean, kitab pribadine sampean ku wis enek ning kono, besok sampean bakal piye. Sudah ada. Makanya ngaji tasawuf, ngaji hak marifat itu tidak ada hubungannya. Sampean wis enek. Apakah manusia bisa merubah? Ya ndak bisa, ya benar. Kok ada yang mengatakan bahwa makhluk itu iso merubah adi selama usaha akan bisa merubah lagi. Sebenarnya tidak seperti itu. Dalam kodratan tanjizi itu sudah mukul. Yo enek itu nanti sampean itu rumongsane iso merubah nasibnya dengan usaha sampean. Ndak seperti itu. Nilai syariatnya seperti itu, ngoten nggih. Seolah-olah sampean sebenarnya ndak. Yo pada waktu itu sampean usaha ikhtiar terus ndelalah akhirnya jadi sugih. Nah, seperti itu ya, Mas. Sebenarnya itu bukan sana yang merubah. Kodratan tanjizi sudah ada. Makanya masalah kodar atau kodratan tanjizi itu ya sebenarnya sampean wis dipasti kan. Sing berhak merubah ya Gusti Allah dhewe. Bukan karena usaha ini sama ikhtiar sama, bukan sebenarnya. Lek bahasan dari ilmu hakikat nggih, lek syariat seolah-olah sampean sing merubah, sebenarnya bukan. Kodratan tanjizi ini sudah ada sampean. Kamu sampean itu ada. Makanya masalah kodar atau kodratan tanjizi itu menjadi sesuatu sing siri itu rahasia. Lah seumpama dibuka, sampean paling pun mboten perlu ikhtiar. Nggih ta, Pak. Lah aku besok bakal umur sakmene umur 18 aku ditakdiri sugih ngoten. Ah aku besok takdir sugih saiki nyantai kasar nyambut gawe ngene mbene bakal aku ya sugih kan. Nggih ta, Pak. Makanya dijadikan siri seperti itu. Panggah napa? Gusti Allah bekali sampean kon panggah ikhtiar, tawakal, nggih ta? Panggah usaha kan, nggih ta? Lah dibuka sampean paling ya nyantai utawa besok sampean bakal umur 20 utawa umur 50 bakal tobat. Misale ya. Lek ngono saiki tak nggih nakal ae, tak pol-polne lekku nakal lek bungan. Lha pe dituduhi ya mergo. Dan makanya menjadi siri tujuannya kok sampean ben tetep syukur-syukur sampean dari lahir wis Islam, nggih ta? Sampai mati. Nggih ta? Panggah tetep Islam apa Islam sing sempurna. Makanya itu menjadi siri Gusti Allah, ada itu sudah.
Maka ngaji itu sebenarnya tidak ada hubungannya. Makanya di sini kajian tasawuf, ini tasawuf murni. Jangan disangkut pautkan dengan yang lain. Sangkut pautkan dengan yang lain bagaimana? Aku tangku wae tak melu ngaji hakikat misalnya nggih. Apa tujuannya apa? Kalau melu ngaji kuwi ben sugih iku ben lancar utangku kesal kabeh ben sugih. Ya jenenge mboten murni niku. Ada kepentingan lain kan nggih ta? Kepentingan duniawi ini sampean itu mau ikutnya seolah-olah kaya golek Gusti Allah. Gusti Allah mau tumpangi, niat golek Gusti Allah mau tumpangi dengan kepentingan duniawi. Saged mboten? Mboten saged. Makanya kebanyakan orang-orang terjun di dunia tasawuf seperti ini akhirnya ke hijab. Hijab bagaimana? Niatnya pertama sudah murni, golek Gusti Allah. Tapi ndelalah di tengah perjalanan karo Gusti Allah dibang-bang, dilulu. Ndelalah ngamalne napa? Malih suwuke mandi misale nggih. Suwuke mandi ngene akhire malih dukun. Nggih mboten. Setelah dukun apa? Fokus intine ning digolek Gusti Allah iki malih wis lali. Ini malih fokus dukune duniawi. Dukun duniawi mboten. Kejadukan duniawi mboten. Nggih. Rezeki duniawi mboten. Duniawi semua itu kapusan jenengan teng mriku. Jenenge murni itu wis tidak ada. Wis krana Allah tok wis niku mawon. kene embel-embel. Lah masalah niku kersane ben melok dhewe. Sampeyan lek fokus ngeten. Lek kodratan tanjine sampean ki wis enek, sampean bakal besok sugih, besok melarat, besok soro. Wis ada niku nggih. Iki ben sampean misale dhewe ndelalah ka Gusti Allah muni diwehi napa misale iso nambani wong. Iki ben melu dhewe. Penting fokus mesti yen tak goleki iki padha sampean kula aturi amene tahlilan lek sampean niate di dalam hati ndongakne, aku diundang tahlil ndongakne pengen melu ndongakne sing undang bae sing meninggal ya. Bakal entuk berkah mboten? Asal berkah. Tapi benten lek jenengan tahlil ki niate golek berkat bakal kecewa mboten? Indelalah sampean wah aku ben entuk berkat pengen mangan iwak jane. Budal tahlilan yo ndongakne teng mriku. Ndelalah wayahe adum berkat bagiane wayahe sampean entek. Kecewa mboten? Kecewa. Benten kalau sing yang lain ini misalnya aman niate ndongakne. Lek pancen rezekine berkat melu dhewe mboten? Melu. Nggih ta? Ben melu ngoten Mas kula ngoten. Niatmu murni nek niatmu ndongake ya ndonga. Niatmu Gusti Allah ya golek Gusti Allah. Iki ben melu ngoten lho. Donya adhe iki pancen kodaren kanjeng takdirne bakal duwe. Ben melu. Ndelalah iso nyuwun, iki ben melu. Saking penting sama niate dudu iki, ngeten nggih. Niate fokus, nggih ta? Nandur pari mutu cukup penting. Niate nandur pari cukup katet ya. Nggih nek kadang ngene. Makanya dimurnikan. Dadi lek sampean murni tahu ya Gusti Allah tok. Yang lain biar ikut. Ya apa salah? Mboten salah. Ade ndonga iki yo ya wajib ngomongnya adua silakul mukminin. Jate wong mukmin kan? Ya panggah itu bukti apa? Sampeyan iki kan kawula makhluk nggih to. Sampeyan njaluk nang gone Gustine kan berarti